Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Liridhaillah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala ma nawaw salafun as-salihun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin Sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sadatil kurama al-a'izza, para kiai, para sesepuh, bini sepuh, wabil khusus datang keluarga besar Pondok Pesantren Tahfidzul Quran Al-Hafidhiyah, wabil khusus datang pengasuhipun Mas Kiai Ali Hafidh, atalallahu umrahu fi sihhatin wa afiyah, wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Para pengurus, pejabat pemerintah ingkang kawula mulyakaken, sedaya para asatidzah, pengurus Pondok Pesantren Tahfidzul Quran Al-Hafidhiyah, para wali santri, para tamu undangan ingkang mugi-mugi dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur dalu menika kita saged rawuh sesarengan nyekseni putra-putri kita sedaya ingkang sampun kala wau kita tingali sukses, mondhokipun sukses ngaosipun. Mugi-mugi pikantuk ilmu ingkang manfaat fiddin wad dunya wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Para rawuh hadirin wal hadirat, para jamaah ingkang kawula mulyakaken, peringatan haflah akhirus sanah, peringatan takhtiman menika sejatosipun adalah merupakan waktu dateng sedaya para pengurus, dateng pengasuh, lajeng sedaya wali santri, supados napa sami-sami introspeksi diri, sami-sami ningali kekurangan masing-masing. Sebab para bapak ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, menungso niku mboten saged sempurna. Sak pinter-pintere tiyang mesti ilmune terbatas. Sak alim-alime tiyang mesti ilmune terbatas.
dan di setiap generasi pasti akan ada kemunduran kualitas keilmuan. Sak sampunipun Imamun Syafi'i radhiyallahu an kapundhut, maka ulama-ulama di bawah generasi Imam Syafi'i menika tidak akan bisa menyamai keilmuanipun dengan Imam Syafi'i. Sak terusipun kados ngoten. Sak sampunipun almarhum almaghfurlah Mbah Kyai Haji Abdurrahman Wahid wafat, maka ngantos sakniki kita badhe ngeluru tiyang sekali bergusdur sampun kepanggih napa dereng. Sak sampunipun Mbah Kyai Haji Maimun Zubair kapundhut, ngantos sakniki kita saged kepanggih tiyang kados Mbah Maimun napa mboten. Semua akan terjadi penurunan para rawuh hadirin wal hadirat. Niku ceritane ngoten, sebab nak semakin meriku generasine kualitasé mboten semakin menurun, lajeng kiamate kapan? Iki pun qadarullah kados ngoten. Oleh karena itulah para rawuh ingkang kawula mulyakaken, setiap event takhtiman, setiap event acara tutupan tahun pondok pesantren, tutupan tahun madrasah diniyah merupakan waktu supados kita sebagai pengasuh, kita sebagai pengurus, lajeng kita sebagai wali santri harus bisa introspeksi diri. Lho niki penting. Sebagai pengasuh tidak akan sempurna mengasuh putra-putri panjenengan. Jelas nih. Pun boten saged mirsani gerak-gerik putra-putri panjenengan dalam waktu 24 jam. Leres napa mboten? Wong sanes CCTV apa? Bahkan CCTV mawon tolah-tolahe kamera niku terbatasi. Sami ugi menungso nggih ngoten. Pengasuh tidak mungkin bisa melihat dan menyaksikan gerak-gerik putra-putri panjenengan sami selama 24 jam. Sami ugi pengurus nggih ngoten. Wali santri sami mawon. Mula 3 perkara niki, pengasuh, pengurus, lajeng wali santri harus bersama-sama sengkuyung untuk napa? Untuk anak-anak kita supaya bisa lebih baik. Boten kenging salah satu daripada 3 niki ngembosi kepada yang lain. Ngapunten, wali santri boten kenging nyalahke pengurus. Nggih pengurus mboten kenging nyalahke wali santri. Nggih sami pengasuh nggih ngoten. Tapi nak awake dhewe kepengin putra-putrine awak dhewe dadi menungso ingkang sae yang disebut oleh Al-Qur'an sebagai khalifah fil ard, maka 3 perkara niki harus bekerja sama para rawuh hadirin wal hadirat. Nalika anake awak dhewe nggadah kesalahan teng pondok pesantren, jangan kemudian mengkambing hitamkan pengurus. Jangan kemudian mengkambing hitamkan pengasuh. Iki pengasuh ra bener ki nak. Oh iki pengurusnya ra bener. Nak jenengan saged ngerasa luwih bener ketimbang pengasuh ketimbang pengurus, lanang apa kok dipondokke? Wis luwih enak diurus piyambak. Estune para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah, ngapunten. Kewajiban mulang anak niku mboten teng Pak Kiai Ali Hafid mboten. Kewajiban mulang anak niku nggih jenengan sebagai orang tua. Lah krana awak dhewe ngajine rapati opetha. Mergo awak dhewe ngajine mboten pati cetha karena kita ngajinya ndak bisa, maka kita titipkan ke pondok pesantren. Lajeng kewajibannya awak dhewe napa? Sebagai orang tua, kewajiban kita sebagai orang tua adalah memenuhi kewajiban jenengan kepada pondok pesantren.
SPP-ne ampun telat Pak, syahriyae ampun. Tapi ngapunten para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kadang-kadang wali santri nak nyangoni lare niku pun bener. Mung kadang-kadang kalih putrane jenengan boten disetorke. Dadi kadang-kadang ngapunten tunggakane kathah, wong tuane kaget. Loh, ngapunten, wong anak kula niku pun ben sasi niku tak kirimi duit tak ken maringke pengurus. Tapi ternyata catatan teng pengurus mboten wonten, niki sing salah bocah. Kadang-kadang kados ngoten para bapak ibu ingkang kawula mulyakaken. Oleh karena itulah niki pertama ingkang kawula badhe matur, monggo bareng-bareng nak jenengan kepengin putrane jenengan ngapunten kados Gus Bahak, wonten sing pengin napa mboten putra-putrine kados Gus Bahak? Halo halo. Purun napa mboten Bu? Saestu niki. Lah usahane jenengan dados tiyang sepuh napa? Halo halo. Masani putra putrine Senin Kemis jenengan poso napa mboten? Poso. Posone sing diposoni sinten? Putra putrine napa wong liya? Napa mergo duwe utang ra iso mbayar? Akhire jenengan poso. Bendina sing diwaos suratul Waqiah mergo utange nekek. Halo halo. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka ngapunten, monggo bareng-bareng rawe-rawe rantas. Mergo sakniki zamane pun Masya Allah saestu. Mboten usah dibandingke kalih jenengan sing sakniki usiane 50 tahun. Pun dibandingke kalih kula zaman kula jek cilik ngapunten. Zaman kula jek cilik nalika wonten tiyang estri numpak sepeda motor, boncengan utawa numpak sepeda ontel boncengan, kok mboten wonten hubungan suami istri, maka akan menjadi fitnah tiyang sak kampung Pak. Kula jek cilik, tapi sakniki pun benten Pak. Sakniki niku kapan wonten tiyang jaler sing lanang nyetir tengah niku wong wedok, lah sing mburi niku nggih wong lanang. Dadi wong wedok siji diapit wong lanang loro niku pun biasa zaman sakniki. Zaman niki pun Masya Allah. Siyen ngapunten niki teng kampung kula mboten ngertos nek teng kampung mriki. Teng kampung kula niku setiap setelah adzan Bapak Ibu, maka wonten istilahnya puji-pujian. Maka teng kampung kula niku nak puji-pujian niku pujiane aqaid 50. Allah wujud kidam baqa mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmul hayat niku mbiyen. Monggo sakniki puji-pujiane gantos napa pun mboten wonten Pak? Karena di beberapa daerah puji-pujian niki pun mulai hilang. Padahal ngapunten, nalika setiap masjid, setiap musola sak sampunipun adzan puji-pujian nenggo jamaah rawuh, lajeng kok wonten tiyang ingkang maos aqaid 50, Allah wujud kidam baqa sak terusipun, maka itu menandakan masjid dan musola ini adalah orang-orang yang berfaham ahlus sunnah wal jamaah, orang-orang yang berfaham Nahdlatul Ulama, orang-orang yang berfaham cinta terhadap NKRI. Lho niki penting asline. Mung mergo awak dhewe niki sakniki pun keracunan pengajian wonten teng media, Facebook, YouTube dan lain sebagainya, sing sithik-sithik nyalahke amalane wong NU, bahkan ngapunten sing arane puji-pujian niku dianggep jarene bid'ah, akhire wonten tiang-tiang NU sing pun mulai rada miring pemahamanipun tentang agama sehingga pun boten kersa puji-pujian. Nggih wonten sing puji-pujian sakniki kadang-kadang cah nom-nom pun digantos, boten Allah wujud kidam baqa malih pun gantos, sing keri cokot boyo. Hadirin wal hadirat para jamaah ingkang kawula mulyakaken.
Mula nak kapan awak dhewe kepengin gadah putra putri ingkang sae, monggo bareng-bareng Pak. Pak kiyaine pun usaha zahir batin ndongake putra putrine panjenengan, panjenengan dados wali santri nggih ngoten. Maka salah satu yang menjadikan putra putri kita ini memiliki pemahaman yang baik, memiliki akhlak yang solih dan solihah adalah ketika orang tua, mohon maaf, mencari nafkah untuk makannya anak, mencari nafkah untuk makannya istri adalah dari uang yang halal, dari uang yang jauh dari keharaman. Masya Allah. Halo halo, ye, nak pengen anake solih solihah, nak pengen anake purun mondok betah teng pondok pesantren, kecuali faktor-faktor yang lain nak pun kudrate pangeran berkehendak pun awak dhewe mboten saged napa-napa. Niki namung ikhtiar mawon Bu. Monggo nak awak dhewe nyangoni awak anake awak dhewe mondok, tulung duwite sing sae, duwite sing halal. Kula wedi saestu nak aweh mangan anak bojo ngapunten kok duwite mboten halal, maka besok ketika awak dhewe pun tuwa disia-sia karo anak-anake dhewe, naudzubillahi min dzalik. Iki para rawuh hadirin wal hadirat, para jamaah ingkang kawula mulyakaken. Pak kiyaine pun saestu kula yakin Mas Ali Hafidz niki nak ndalu pun tahajudane Masya Allah. Ndongake putra putrine panjenengan pun istimewa. Kantun sakniki panjenengan sebagai orang tua kira-kira sudah mencari uang yang halal atau belum? Kalau sudah mencari uang yang halal Bapak Ibu hadirin wal hadirat, maka selanjutnya adalah kita riyadhah anak kita. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken, tidak akan mungkin muncul Abdurrahman Wahid, tidak akan mungkin muncul Mbah Yai Maimun Zubair nak wong tuwane nggur turu totok. Tidak akan mungkin muncul para ulama kalau orang tuanya tidak punya kedekatan dengan Gusti Allah. Maka kiyaine pun metenteng dongake putrane jenengan, kantun sakniki panjenengan metenteng nyuwun notok lawange Gusti Allah supados sak mangke anak-anake diparingi lare ingkang sae kali Gusti Allah. Halo halo, nggih napa? Salah napa bener kula ngucap ngoten? Lho saestu. Sakniki kathah para bapak ibu ngapunten. Sakniki kathah tiang sepuh sing mondokke lare hanya ingin lari dari tanggung jawab mendidik anak. Yang penting anak mondok saya kasih kiriman uang, terserah sudah dia mau seperti apa. Bahkan orang tuanya tidak sholat 5 waktu itu ya banyak Pak. Anaknya dipondokke, tiang sepuh mboten sholat niku wonten. Tapi mboten lah nak sing hadir niku mboten. Teng Pekalongan para bapak ibu hadirin wal hadirat. Nak teng mriki mboten lah. Panjenengan tiang sepuh solih solihah sedaya insyaallah. Amin ya rabbal. Anak pun diparingi duit halal, tapi nak wong tuwane mboten gadah kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala, repot. Masya Allah. Nak jenengan kepengen putra putri kados dene para ulama, maka kita menjadi orang tua juga harus berpikir. Boten mung enak-enakan totok. Bahkan ada orang tua yang mohon maaf sholatnya kocar kacir, puasanya kocar kacir. Kalau puasa dan sholatnya orang tuanya kocar kacir, ini bagaimana? Tidak punya kedekatan dengan Allah Subhanahu. Halo. Oleh karena itulah Bapak Ibu, putra putri kita carikan uang yang halal, lalu kemudian kita awak dhewe introspeksi. Iya,
aku saiki wis tambah tuwa. Kira-kira saya cedhak karo pangeran apa saya adoh saking Gusti. Teng Pekalongan Bapak Ibu ada satu keluarga. Wonten setunggalipun keluarga teng Pekalongan. Putrane gangsal. Gangsal niki top-top sedaya. Wonten ingkang dados ketua PCNO DKI. Wonten ingkang dados doktor. Top-top sedaya. Doktor top sedaya. Putra-putrane do alim sedaya, nggadah pondok pesantren alim sedaya. Gangsal putrane gangsal alim sedaya. Sampai mara sepuh kawula almarhum almaghfurlah Ki Haji Akrom Sofwan niku nate nyebut nate ngucap teng ajenge kula. Rub, nggih Bah. Awakmu ngerti apa ora? Sabilar Rasyad. Nggih ngertos. Sabilar Rasyad sak keluargane iki wonge jos-jos. Top-top luar biasa. Anake do dadi wong sing manfaat kabeh. Nggih Bah, kula paham. Lah iya, kira-kira carane priye? Lajeng kula tanglet Bapak Ibu hadirin wal hadirat dateng Dr. Ki Haji Sabilar Rasyad. Wonten kula undang teng studio podcast kula wedal niku. Kula undang ngobrol teng YouTube niku kula siarke teng YouTube. Kiai, panjenengan dilem oleh orang tua saya, keluarganya keluarga yang istimewa. Saya mau tanya Kiai, kira-kira apa tipsnya? Kenapa putra-putri dari orang tuanya panjenengan menjadi orang yang luar biasa? Apa jawabnya Bapak Ibu hadirin wal hadirat? Ibu kula niku mboten nate ninggalke tahajud, Masya Allah. Mboten nate ninggalke napa? Tahajud. Masya Allah. Nalika kula diparingi jawaban ngoten jedeg teng ati. Asale napa? Sebab napa? Lah kulane nak jam 3 turu para Bapak Ibu. Niku putrane jos-jos sedaya. Mboten percaya jenengan. Punlah dugi teng Pekalongan. Sampeyan tanglet pengasuh pondok pesantren Al-Kutub namanya Dr. Ki Haji Sabilar Rasyad. Niki sak keluarga dados kiai sedaya. Luar biasa. Apa kata beliau? Orang tua saya itu mengamalkan satu amalan yang kemudian tidak pernah ditinggalkan sampai beliau wafat. Jadi para bapak ibu ngapunten, nak jenengan badhe nglampahi tahajudan sampai istiqomah kok rada angel, apa amalan yang lain yang bisa panjenengan laksanakan? Baca sholawat 1 hari 1000 kali dihadiahkan untuk putra putri panjenengan, monggo. Oh sedekah, mergo kula mboten saged Ustaz nak salat tahajud istiqomah mboten saged. Paling nggur sewulan ping pisan, wong kadang-kadang salat tahajud kula niku sak umur-umur ya ping pisan. Mergo salat tahajud mboten saged, sholawat mboten saged, jenengan saged ngelampahi amalan sedekah. Monggo. Setiap Jumat panjenengan sedekah. Hadiahkan untuk putra-putri panjenengan. Inilah amalan-amalan yang nanti akan bisa menyebabkan futuh, kebuka atine putra-putrine panjenengan. Maka nalika teng pondok pesantren ngafalkan Al-Qur'an, menghafalkan alfiyah dan pelajaran-pelajaran keagamaan yang lain menika langsung mancep wonten nang jerone ati sehingga manfaat wangsul saking pondok pesantren dados lare ingkang manfaat, lare ingkang saged menyenangkan hati orang tuanya. Amin ya rabbal. Hadirin wal hadirat para jamaah ingkang kawula mulyakaken. Monggo, monggo. Niki zamane pun Masya Allah. Zamane pun Masya Allah. Anak-anake awak dhewe pun dilebetke teng pondok pesantren pun sae. Kantun sakniki panjenengan sebagai orang tua usaha batinnya kados napa? Napa amalan sing panjenengan saged lampahi istiqomah teng dalem salat tahajud angel Quran, Pak? Almarhum almaghfurlah Mbah Ki Haji Ahmad Idris Marzuki pengasuh pondok pesantren Lirboyo sering ngendikan dateng para santri. Amalan sing paling top wis ora ana sing luwih top ketimbang amalan niku napa? Membaca Al-Qur'an. Membaca Al-Qur'an adalah amalan yang paling tinggi.
Sehingga kalau kita istiqomah membaca Al-Qur'an meskipun sing diwaos bendina suratul Waqiah para bapak ibu. Mergo wonten tuntutan ana utang niku sing angel kebayar. Tapi kita niatkan bahwa Waqiah ini bukan hanya untuk membayar utang, tapi sebagai asbabul futuh putra putri kita di pondok pesantren ini luar biasa. Hadirin wal hadirat, zaman sakniki masya Allah. Kula mboten ngertos nak teng Kaliwungu, teng Pekalongan, angka perceraian meningkat. Padahal musimnya corona. Jare wong-wong pegatan aja daripada orang no duitnya babar blas. Lah pertanyaannya nak wis pegatan apa terus muncul duitnya? Kenapa banyak orang yang merasa sulit kehidupannya di saat yang sulit? Karena mungkin mereka tidak lagi membaca Al-Quran. Karena mungkin mereka tidak mau membaca kalamullah. Padahal Al-Quran sudah mendeklarasikan wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmah. Allah menurunkan Al-Quran bukan hanya sebagai tuntunan para bapak ibu, tetapi Al-Quran sebagai syifa. Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi wonten teng kitab Tafsir Al-Kabir Fakhrur Razi, beliau mengatakan bahwa Al-Quran ini bukan hanya sekedar pengobat hati Pak, bukan hanya sekedar obat batin betul, tapi bahkan Al-Quran adalah untuk mengobati fisik. Mula ngapunten, nak misalnya jenengan gadah griya tapi kok rasane teng griya niki kok mboten kepenak, sumuk sitik-sitik tukaran, sitik-sitik tukaran, sitik-sitik tukaran. Cek berapa ayat panjenengan baca Al-Quran dalam sehari? Halo. Baca Al-Quran. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran niku syifa. Nak panjenengan saged membaca Al-Quran satu saja, ngapunten. Misalnya di dalam rumah kita ada orang 10, mumet kabeh, tapi yang satu istiqomah membaca Al-Quran, maka sabab satu orang ini 10 yang lain sing waune mumet, stres dan lain sebagainya akan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala bi barokati Al-Quran. Iki hadirin wal hadirat para jamaah rahimakumullah. Masya Allah. Monggo Bapak Ibu, zaman Masya Allah. Kalau Al-Quran kita tidak bisa, mergo ngapunten, kadang-kadang wonten tiang karena kesibukannya bekerja mboten kober maca Al-Quran. Wonten apa mboten? Kathah rawuh mboten tiang. Rawuh apa teng ngajenge kula. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Kalau kita tidak mampu membaca Al-Quran karena kita terlalu sibuk dengan urusan dunia, Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim mengatakan ojo tinggal sholawat. Kula mboten usah nyebut Al-Quran pun cukup kula mundut dawuhipun Maulana Al-Habib Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya, ojo ninggalke sholawat. Seperti apapun model sholawatnya monggo. Satu saat kula nate tanglet kepada beliau Maulana Al-Habib Lutfi, Habib ngapunten, banyak orang yang bertanya, apa sholawat sing paling sae niku sholawat nopo? Nopo nariyah, nopo sholawat fatih, nopo sholawat tibil kulub, nopo sholawat an-nahdiyah? Kathah sholawat niku kathah. Ada namanya ulama Syekh Nabhan Ismail membuat satu kitab kecil namanya kitab Afdolus Sholawat, keutamaan sholawat. Teng mriku kathah model sholawat niku kathah.
Kula tanglatke datang beliau Maulana Al Habib Lutfi, di antara sekian banyak solawat niki solawat mana yang paling napa? Yang paling baik. Maka beliau menjawab ngeten, Bapak Ibu hadirin wal hadirat. Kabeh solawat iku apik mergo punjere balik nang wong siji. Kabeh solawat niku sae sebab napa? Kembalinya kepada satu orang. Sinten? Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau kita tidak bisa tahajud, mboten saged istiqomah Al-Qur'ane, jangan tinggalkan napa? Sholawat. Beliau mengatakan paling ora sedina ping 300. Lah sholawat napa bah? Sing cendek-cendekan wae. Nak kedawan awakmu sayah. Sing cendek niku sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sederhana. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad ping 300. Kalau beliau Mbah Kiai Haji Muhammad Anwar Mansur, pengasuh Pondok Pesantren Lirboyo, memang sering dawuh datang sedaya santri, ojo lali sedina maca sholawat, nak iso sedina ping 1000, malam Jumat 10.000. Halo, kira-kira jenengan badhe milih sing pundi? Sing 300 napa sing 1000 napa sing 10.000 para Bapak Ibu? Kok potongane 100 ana apa ora kira-kira ngeten kira? Potongane kok badhe nawar malih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lho niki awake dhewe niki memang ngoten nggih. Kepengin oleh kathah tapi ora ana usahane. Kepengen oleh akeh tapi mboten wonten napa usaha. Pengen anake alim tapi wong tuane nggur pengene turu tok. Mboten wonten riyadoe babar blas. Nggih mboten saged. Mboten saged. Maka para rawuh hadirin wal hadirat, kalau tidak bisa istiqomah tahajud, mboten saged istiqomah maca Al-Qur'an, sholawat nih. Nggih pun lah, nak 300 nderekke Maulana Habib Lutfi mboten saged. Niki kula kemutan dawuhipun Al Habib Ali Al Jufri. Sekitar tahun 2017, nak mboten 18 pokoknya sakderenge corona. Beliau niku pernah rawuh teng dalemipun Maulana Al Habib Umar Al Mutahhar Semarang. Teng mriku kumpul Al Habib Ali Al Jufri, Al Habib Umar Al Mutahhar, lajeng termasuk Mbah Anwar Mansur. Wedal niku kula nggih saged nderek mangayu bagya teng mriku takziman dateng para sesepuh. Al Habib Ali Al Jufri mengatakan paling tidak sehari kita baca sholawat 100 kali. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Terutama para bapak ibu bagi perempuan. Perempuan ini mohon maaf, ketika perempuan dalam kondisi haid, maka pintu setan akan terbuka dengan lebar. Sebab nopo? Perempuan dalam kondisi mohon maaf kotor. Dia tidak ada suci-sucinya sama sekali. Badhe wudu mboten sah wudune mergo dalam kondisi kotor. Lah nak dalam kondisi kotor awak dhewe badhe dzikiran maos Quran mboten saged. Maka bagaimana cara perempuan untuk menjaga diri dari hal-hal negatif? Mohon maaf, adalah dengan membaca sholawat. Karena sholawat niki para bapak ibu ingkang kala mulyakaken boten kudu diwaos dalam keadaan suci. Sehingga monggo kita baca sholawat. Sholawat untuk siapa? Sholawat untuk diri kita dan untuk anak-anak kita. Hadirin wal hadirat para jamaah ingkang kala mulyakaken, ngapunten nggih. Rumusnya adalah awak dhewe urip sakniki mboten namung kagem awak dhewe tok mboten. Tapi kita hidup sekarang adalah untuk anak keturunan kula panjenengan sami. Sakniki panjenengan saged mirsani putrane panjenengan mondok.
Sakniki panjenengan saged mirsani putrane panjenengan nembe kemawon saged khatmil Quran, diwisuda, diselameti Quran. Tapi kira-kira anake awake dhewe niki jek saged napa mboten sing kados ngeten niki? Wallahu mboten ngertos awake dhewe. Sementara kehidupan niki akan semakin terus turun para bapak ibu. Maka ngapunten, mumpung awak dhewe tasih gesang, mumpung awak dhewe jek urip, ayo kita baca sholawat. Karena manfaat sholawat mboten namung balik teng awake dhewe tok. Bahkan sholawat yang kita baca akan bisa memberikan manfaat kepada anak kita, kepada cucu kita, kepada cicit kita, dan terus ke bawah. Mbah Yai Ahmad Idris Marzuki nate dawuh, sapa wonge sing ahli sholawat, maka anak-anake bakale diparingi slamet karo Gusti Allah. Pun Quran sholawat, masya Allah. Hadirin wal hadirat para jamaah rahimakumullah, itu adalah hak dan kewajiban kita sebagai wali santri. Para bapak ibu punya kewajiban memenuhi apa yang sudah menjadi tanggung jawab panjenengan. Bayar SPP ampun telat, masya Allah. Pondok pesantren menika Pak tidak punya bagian yang pasti dari pemerintah, tidak punya bagian yang pasti dari pemerintah. Nak sekolah wonten istilah BOS, bantuan operasional nopo sekolah. Meskipun sekarang dirancang RUU pesantren, tapi sampai saat ini belum ada wujud nyata pemerintah menika betul-betul memberikan bantuannya kepada pondok pesantren secara intensif. Niki para bapak ibu hadirin wal hadirin. Lah nak jenengan bayar teng pondok pesantren nyun ngapunten, kok telat para bapak ibu? Niki sing melas Pak Kiai ne. Mergo Pak Kiai ne kudu muter pikirane, kudu muter duwite, precarane men santriku tetep iso maem. Lu nak mboten maem pripun? Sementara panjenengan sebagai orang tua SPP ne telat. Telate mboten main-main, 7 wulan para bapak ibu hadirin wal hadirin. Lu kula ngoten niku pengalaman kula. Wong kula nggih sami mawon mengelola pondok pesantren. Kadang wonten bocah niku ngapunten 3 tahun tidak bayar SPP Pak. Sampai tamat nih mboten bayar SPP. Tiang sepuhe setiap tahun mohon maaf. Wong tuane niku ben tahun nyuwun napa? Nyuwun ngapura, Pak Kiai nyuwun ngapunten, kula dereng saged mbayar, kula kepengin anak kula menika sak mangke dados tiyang ingkang saleh Pak Kiai. Kula pasrah datang panjenengan niki pripun. Pak Kiai ne yo melas para bapak ibu hadirin wal hadirat. Ya wis jarno. Mangke tahun berikutnya Idul Fitri sowan malih, iki wong iki maneh ngoten. Coba tak rungokke ngenten niku. Nggih sami mawon omongane nggih ngapunten. Taksih dereng saged mbayar niki pun 2 tahun Pak Kiai. Anak kula teng mriki pun kelas 2. Oh berarti kantun setahun malih nggih Bu. Nggih pun kantun setahun malih Pak Kiai, tapi kula nggih dereng saged mbayar Pak Kiai. Hadirin wal hadirat, dados kiai niku ngapunten abot Pak. Dados kiai niku abot. Masya Allah. Harus memikirkan ini anak, kalau terus di sini maka saya harus memberi makan. Tapi kalau ini anak yang tidak bayar selama 3 tahun saya keluarkan, takutnya tidak jadi apa-apa. Malah ketika dikeluarkan takutnya menjadi sampah masyarakat. Daripada menjadi sampah masyarakat, wes nang kene ae le kowe le melu aku. Sapa ngerti dadi amal jariahku. Lho ngeten niku kiai niku. Ndelalah kalih Gusti Allah nggih ditulungi. Kok benulan ana wong ngirim beras 20 kilo. Oh iki paling rezekine cah kae. Tapi lewate napa kiai ini. Maka ngapunten, masya Allah. Napa malih kados beliaunya niki, saking wajah niku pun ketinggalan, nak mukhlisin niku pun ketinggalan.
pun ketinggalan tiang ingkang ikhlas. Tapi jangan kemudian nalika iki potongane kiai ikhlas ki nak ngono aku ora usah bayar ki ampun. Ampun ngoten para bapak ibu hadirin wal hadirat. Lho mangke sing badhe bayar listrik lho sinten? Bayar para asatite sinten? Apa malih nak gurune wadok. Nak gurune estri niku kadang-kadang ngapunten bisyarah niku tidak membisyarahkan. Bisyarah niku kan perkara sing bisa nak diwehke iso dadi seneng sing diwehi niku bisyarah. Mung kadang-kadang bisyarah niku mboten membisyarahkan. Bisyarah tapi ora nyenengke. Merga napa? Nang jero amplop isine mung sithik. Ditumbaske wedak mawon mboten cukup para bapak ibu hadirin wal hadirat. Mula ngapunten ngeten Pak, rumusnya begini. Orang kalau betul-betul mau membiayai anak yang tinggal di pondok pesantren, yakin Pak, yakin 100% dibantu sama Allah Ta'ala. Dibantu, yakin. Jenengan mboten usah ragu. Dibantu sama Allah, yakin. Tapi nggih ngapunten nalika jenengan asal rezeki aja boros-boros. Kok misale ngapunten Pak, jenengan sebagai seorang ayah biasane nih satu hari rokok niku 1 bungkus Marlboro misalnya. Regine pinten nak Marlboro niku? Selangkung 1000 wonten. Katakanlah napa Jisamsum pun. Jisamsu satu hari 25.000 mergo panjenengan rodok kangelan ekonomi pun lah rodok poso. Kalau sehari habisnya 1 bungkus untuk 2 hari. Yang 25.000 kita tabungkan untuk anak. Halo. Kira-kira saged napa mboten berkorban kados ngoten? Lho niki korban. Korban niku mboten namung sekedar nyembelih wedhus niku. Tapi bagaimana kita menyisihkan keinginan-keinginan kita khusus untuk anak. Niku termasuk napa? Kurban. Misalnya ngapunten ibu-ibu nak tumbas wedake rodok larang-larang. Atau 1 bulan harus treatment kecantikan. Tanam benang. Mergo sakniki wonten sing ngarane nggih teori tanam benang sehingga niki pipi ketinggalan nyempluk. Ngeten terus. Padahal umurnya pun tua, kudune pun meleret ngeten, tapi karena ada metode tanam benang sehingga pipi kelihatan masih imut-imut. Itu ada uangnya. Misalnya supaya ibunya kelihatan kekini-kinian, glowing istilahnya. Maka kemudian ibunya ke klinik kecantikan. Facial. Berapa facial habisnya sekian pun sakniki poso. Mergo anak kula teng pondok pesantren ekonomi rada ruwet, wis ora usah facial-facialan. Cukup nganggo life boy para bapak ibu hadirin hadirat. Bismillahirrahmanirrahim. Panggah ayu. Amin ya rabbal. Kita sisihkan uang untuk anak kita. Wong kadang-kadang wonten tiyang sepuh niku rada kurang ajar ngapunten. Wis ngerti tunggakane akeh ngoten niku jek kredit PCX. Wonten napa mboten? Rawuh tiyang ini. Wis ngerti anake tunggakane kathah ngoten jek kredit napa? PCX. Merga napa? Ora gelem kalah karo tanggane. Ngapurane Ustaz. Tangga kula kala wingi tumbas PCX lah. Kula nak mboten tumbas PCX mangke dia kategorikan kalah gaul. Dadi kulane nggih tumbas becek lah sampean pripun. Wong putrane jenengan teng mriki nggadah tunggakan, insyaallah mangke diparing rejeki malih. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Hadirin wal hadirat para jamaah ingkang kula mulyakaken. Terus monggo awak dhewe harus saling bisa memahami tanggung jawab masing-masing. Jangan kemudian kita menyalahkan pihak pesantren nak anaknya awak dhewe nakal. Dicek sama nak nyangoni anak pun bener napa dereng duwite. Sholawatin jenengan ping pira? Maca Qur'annya istiqomah napa mboten? Lho niki dicek.
Lho anakku nakal mungkin karena aku sing nakal. Maka niki para bapak ibu hadirin wal hadirat yang pertama. Yang kedua, bapak ibu ingkang kaula mulyakaken, selama pondok pesantren masih ada, maka insya Allah Nahdlatul Ulama tidak akan gulung tikar. Selama pondok pesantren masih ada, maka insya Allah faham ahlus sunnah wal jamaah tidak akan gulung tikar. Oleh karena itulah putra-putranipun panjenengan yang di pondok pesantren kan, di majlis ini, di pondok pesantren ini, yakin besok akan menjadi generasi penerus Mbah Hasyim Asy'ari, akan menjadi generasi penerus Mbah Wahab Hasbullah, amin ya rabbal alamin. Nak jenengan pun mulai wegah mondoke putra putrine, maka itu adalah tanda bahwa Nahdlatul Ulama, bahwa ahlus sunnah wal jamaah satu saat akan tinggal menjadi nama dan akan gulung tikar. Tapi selama panjenengan tasih nggadah pemikiran sing waras, anakku kudu tak lebokke nang pondok pesantren supaya apa? Punya ilmu yang sanadnya nyambung sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka insya Allah Nahdlatul Ulama akan terus ada, ahlus sunnah wal jamaah akan terus ada, dan lingkungannya awak dewe insya Allah lingkungan ingkang barokah, amin ya rabbal. Kenapa saya berbicara seperti ini Bapak Ibu hadirin wal hadirat? Karena ngapunten, banyak generasi-generasi muda sakniki niku pun mulai senengane menjelek-jelekkan terhadap tradisi yang sudah dibangun oleh kiai-kiai kula panjenengan sami. Manakib bid'ah, tahlilan bid'ah, taraweh salah sing kok kuwi. Bahkan ngapunten, hampir 99% amalane wong NU, amalane wong ahlus sunnah wal jamaah disalah-salahkan. Sebab nopo? Mereka tidak pernah mondok pesantren. Oleh karena itulah insya Allah kapan awak dewe gadah lare di pondok ke, insya Allah selamat Pak, insya Allah selamat. Sing selamat mboten namung putrane jenengan tok, jenengan genderek selamat. Sebab nopo? Sing diurus kalih NU niku ora kok mung sing urip tok, bukan hanya sekedar orang yang hidup, bahkan orang yang sudah wafat niku tasih diurus oleh Nahdlatul Ulama. Lah haul niku menghauli wafatnya Kiai Haji titik-titik yang ke 100, sudah 100 tahun tapi masih tetap dihauli. Kalau bukan NU tidak. Insya Allah meriki beliaunya fahamnya adalah ahlus sunnah wal jamaah, organisasi pun derek Nahdlatul Ulama. Insya Allah kapan putra putrine awak dewe dititipaken teng pondok pesantren tahfidzul Quran Al-Hafidhiyah, insya Allah selamat dunia akhirat. Sak wong tuwane selamat, amin ya rabbal. Hadirin wal hadirat para jamaah ingkang kaula mulyakaken, menawi kados ngoten napa ingkang saged kaula aturaken dhateng panjenengan sami, monggo sami-sami kula panjenengan berusaha sekuat mungkin, sebisa mungkin supaya anak-anak kita menjadi anak-anak yang bermanfaat, menjadi anak-anak yang solih solihah, menjadi anak-anak yang bisa membanggakan terhadap orang tuanya. Satu, cari rizki yang halal. Kedua, istiqomahkan jenengan gadah wadhifah, apakah itu sholatul lail, nopo membaca Al-Quran, nopo membaca sholawat. Lajeng tetep nggih istiqomah nderek ke Nahdlatul Ulama, istiqomah nderek ke ahlus sunnah wal jamaah. Insya Allah nak kapan awak dewe cekelan niki, insya Allah awak dewe diparingi selamat kalih Gusti Allah, diparingi selamat donya hatal akhirah, amin ya rabbal. Makaten saking kaula nyun pangapunten menawi kathah kekirangan, kathah kelepatanipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Donga Bu. Kula kemonten nak ndonga ngenten tahun 2014 Gusmus niku nate teng griya. Mbah Yai Mustofa Bisri niku nate teng Pekalongan. Beliau paring ijazah doa. Niki kira-kira jenengan purun nampi napa mboten? Dilampahi napa mboten kira-kira? Insyaallah nggih. Insyaallah nggih napa insyaallah mboten? Insyaallah nggih. Beliau mengijazahkan kalau kita ingin sedaya hajat-hajatipun dikabul kali Gusti Allah, jenengan maos suratul Fatihah, lajeng nalika pun dugi iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, niku diwaos ping 11 di dalam hati. Diwaos ping 11 di dalam hati. Jenengan kerentek hajatipun napa? Misale sing pengen kawin maneh kerentek. Iyyaka nasta'in wa iyyaka kawin maneh. Monggo. Nak sing randane pun rada suwi pengen nikah malih monggo. Pengen emas 20 gram monggo. Niku dawuhipun Gusmus ngoten. Membaca suratul Fatihah dugi napa? Wa iyyaka nasta'in dibaleni ping 11. Mangke dicobi nggih. Cobi mangke jenengan ba'da salat tahajud jenengan siapke toya. Toyone dibuka, tutupe, nak ngagem gelas nggih. Gelas difatihai. Ila hadratin Nabil Mustafa lajeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, lajeng guru-gurune panjenengan, lajeng tiyang sepuh panjenengan, lajeng putra-putrine panjenengan. Al-Fatihah dugi wa iyyaka nasta'in dibaleni ping 11. Kerentek, ya Allah Gusti, muga-muga kula sak keluarga kalih putra-putri kula diparingi putra-putri ingkang sae manfaat donya akhirat. Rampung waladhdallin amin sebulke. Disebulke lajeng diparingke teng putra-putrine panjenengan. Nak saged sakderengipun putra-putrine panjenengan ngunjuk, tegese tasih wonten idu napa? Idu napa? Idu ayu. Idu wayu. Wallahu a'lam. Pun pokoke sakderenge putra-putrine jenengan dahar napa ngunjuk napa usahakan air itu dulu yang diminum oleh anak-anak kita. Niki dawuhipun Gusmus kados ngoten. Kula ijazahke dateng panjenengan sami mugi-mugi wonten manfaatipun. Liridhaillah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin. Allahumma a'tina bil ilmi wa za'ina bil ilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyati innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala Nabi Muhammad.